Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam cakrawala untuk Anda. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi yudhhiruhu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Al ayat para legah kakung wal keringan tansah sinungsong karhayon monggo ingkang kaping sepisan kita tansah muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kirana ing kalodhangan dalu punika kita taksih kaperingan bagas waras kalis ing sambikala sehingga kita saged kempal manunggal nyawiji dadi siji wonten leladan mriki kanthi rahayu nir ing sambikala. Sesepuh wini sepuh ingkang kasepuhaken kang tansah anggung mastuti dhateng pepoyaning kautaman kinarya tepuh palupuning putra wayah ingkang tansah pono ing pawawas sulta ing pitutur ingkang tansah kinabekten. Pak Ustadz, Pak Kiai, Ibu Nyai ingkang rinten kelewan dalu cumaket sumanding kitab wahyunipun Ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah klebekteni dhateng kalumpen pangemban-pangembating satira nagari ingkang dados pandem-pandume klodasih Bapak Lurah sak prangkatipun, Bapak RT, Bapak RW ingkang kalodhangan dalu punika maringi palilah kula sak kanca saking campur sari rekesnajpara cakrawala panggahera. Mariki panglipur kunjuk dumateng sedanipun kang pilenggan tamu agung berat agung ingkang hamengkugati nuninjih Bapak Solehul Huda dalasan Ibunda Endah Puji Pradani nuninjih Guru MI Islamiyah Ngandong ingkang kalodhangan dalu punika ngaya jejiban dados kang sepuh ngislamaken putra kinasih paring asma Ahmad Iqbal Rafasya. Mugi-mugi risang putra kinasih dados putra ingkang migunani tumraping Rama saha biyungipun lumeber agami ingkang rinasuk mugi-mugi migunani tumraping negara Republik Indonesia NKRI harga mati. Kaleresan kalodhangan dalu punika kasunungkuyung dene kadang kulanang ceria audio mugi-mugi ngantos paripurna ning adicara ugi kasunungkuyung dene Gumilang Entertainment mugi-mugi ngantos paripurna ning acara ugi kasunungkuyung dene widodari cacahipun sekawan widodari badhe kula tepangaken setunggal bapak setunggal ingkang kula sebat asmanipun kula aturi jumeneng jengkar saking Palenggan tumuju Sasono Wiwaha. Monggo kaping sepisan widodari ingkang mijil saking Laladan Trenggalek Jawa Timur wonten diajeng Ica Sri Tanjung jumeneng nduk. Kasusul widodari angka kaping kalih ingkang mijil saking Laladan Jakarta Utara wonten diajeng Fani Lala jumeneng. Angka kaping 3 sengaja kawula rawuhaken kunjuk panglipur panjenengan sami widodari kang mijil saking Laladan Sulawesi Utara. Aduh wonten diajeng Lia Waroka. Catur widodari pamungkas dalu menika ugi kunjuk dumateng panjenengan sami ingkang tansah pilenggan tamu agung berat agung ingkang ngemengkugati widodari ingkang mijil saking Laladan Jember Utara
wonten diajeng Dewi Ku Malasiwi jumeneng do. Sampai kelalen i perkenalan MC ini yang paling barik dewi se-Indonesia Raya dua seralalala keti sesanti salam sayang takkan hilang salam rindu takkan layu tutwuri handayani terus karya tatane bumi kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi salam cakra wala panggahera.